Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukru lillah wa ala ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah miftahi babir rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wassalaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Bismillahi Allahumma ya daimal fadli alal bariyah ya basidal yadaini bil adiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli ala Muhammadin khairil wara sajiyah waghfir lana ya dzal ula fi hadhil lailah wa fi kulli lailah amma ba'dah. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, wabil khusus sahabat baik saya Bapak Kiai Munawir dan seluruh dzurriyyahnya, sahabat baik saya juga Bapak Takmir Masjid, Bapak Ustadz Sutrimo, dan seluruh para kiai yang telah hadir di kesempatan malam hari ini yang tidak mampu kami sebut satu persatu adanya, seluruhnya yang kami muliakan. Yang sama-sama kita hormati seluruh pejabat yang hadir di kesempatan malam hari ini, Bapak Kepala Desa dan Perangkat Desa, Bapak Ketua BBD, semuanya yang kami muliakan, Bapak RT, Bapak RW, dan tentu yang sangat saya cintai dan yang sangat saya rindukan hari ini hadir anak saya Bu Nur Hidayah. Alhamdulillah berserta di balutan malam Isra Mi'raj niki kawula matur sekedhik mutawa kathah mugi-mugi mangkih wonten gina lan manfaatipun. Jarak jauh ke Pangkalan Bun, naik pesawat charteran. Sudah lama tidak ke Pangkalan Bun, hati tergugah lihat lajunya pembangunan. Dan alhamdulillah wonten dalu niki selesai dari pandemi, tiang-tiang Sidomulyo mriki tasih sregep ngaji. Sing rawuh tetep kathah piyantun putri. Enek sing nggawa udung abang rodok ngantuk. Muga-muga sing rawuhe kudung abang bar Isra Mi'raj tambah sregep anggone sembahyang. Sing ngagem kudung kuning muga-muga bar Isra Mi'raj diparingi ati sing teles kelawan dzikir, ati sing gampang eling, sing kudungan ireng.
Muga-muga ngibadahe tambah mempeng. Kudunge coklat, muga-muga ngibadahe tambah meningkat. Dene sing kudungan ijo, muga-muga ndang dibojo. Wis kok amin ae. Lah kok rawuhe nganggo kudung putih, tak dongakne muga-muga sak wanci-wanci tinimbalan mulih. Muga-muga husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Pun niki monggo ngaji setunggal ayat ingkang sampun dipun waos kalian Pak Yasin dipun kupas makna lan pemahamane, muga-muga tambah pengetahuane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawla inrakna hawlahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, salli ala Muhammad, ya Rabbi ayo ibu-ibu seneng ngodikir, ayo bapak-bapak seneng ngodikir, dikir latih jawab mungkar nakir, bilahi talih bakal somingkir, ya Rabbi salli ala Muhammad, Allah Allah, ya
suci Allah alladzi kang asra wis nglakokake sapa Allah nglakokake bi abdi kelawan kawulane Allah tan ana liya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi muni ya totun kene bengak-bengok ke menteleng wae halo leh nglakokake Allah ning kawulane lailan ing dalem wektu bengi minal masjidil harami sangka masjidil haram ilal masjidil aqsa tumaka masjidil aqsa Palestina dilakokake Kanjeng Nabi kelawan kepangkatan kawulane krana Allah pengen nuduhake alladzi barakna aulahu sing wis padha diberkahi sak halamane Masjidil Aqsa krana Allah kepengin nuduhake min ayatina sebagian dari tanda-tanda kebesarannya Gusti sebagian tanda-tanda sangka kebesarannya Allah menurut keterangan tafsir yang disampaikan oleh Sayyid Muhammad Abdullah Basaiban dalam kitabnya Nurun ala Nur yang dikupas habis oleh Sayyid Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rani guru besar dari Kairo min ayatina tanda-tanda kebesaran Allah untuk perjalanan Isra Mi'raj itu ada 3 hal. Halo wonten pinten Bu? Yang nomor 1 linuriyahu min ayatina Allah pengen tunjukkan kebesaran Allah kepada Nabi Muhammad dengan dilihatkan pada dimensi masa lalu. Yang kedua diperlihatkan dengan dimensi masa kini. Yang ketiga Allah jadikan linuriyahu min ayatina untuk pesan Nabi tentang dimensi masa yang akan datang. Maka Sayyid Muhammad Abdullah Basaiban mengatakan nalikane Allah kepengin merohake dimensi masa lalu, Syekh Muhammad Ja'far Al-Barjanji di dalam atirilnya yang ke-10 Kanjeng Nabi diweruhake karo Nabi Adam di langit yang pertama, neng langit yang kedua berjumpa dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa, di langit yang ketiga berjumpa dengan Nabi Yusuf alaihi salam, di langit yang keempat ketemu Nabi Idris, langit 5 ketemu karo Nabi Harun, langit nomor 6 ketemu Nabi Musa alaihi salam, di langit yang ke-7 berjumpa dengan Al-Khalilullah Nabi Ibrahim alaihis, bareng Nabi Adam ketemu karo Nabi Muhammad Yoton ton. Ketika diperjalankan peristiwa Isra Mi'raj niki, Kanjeng Nabi mengalami tahun-tahun kesedihan. Sepakat para alim ulama bahwa tahun kejadian Isra Mi'raj ini disebut dengan Amul Hazan, tahun-tahun kesedihan. Kanjeng Nabi ditinggal sedo kalih pamane, ditinggal sedo karo garwa tercintane Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Rasane sedih matur karo Nabi Adam, "Dam, neng dunya ora penak ya Dam. Rasane kok enek neng dunya ki sambat wae dikai apa-apa ya Dam.
Kanjeng Nabi papan panggonan dunya niku memang papan panggonan nggon ora kepenak Kanjeng Nabi ngantos mangke dugi jenengan dumugi kalian Nabi Ibrahim sedaya diuji kalian Allah memang donya ki nggon ora kepenak napa donya kok nggon ora kepenak sebab di dunia ini tempat berkumpulnya orang-orang baik dan orang-orang jahat. Mula nuwun sewu awake dhewe ngoten niku mesti dikeki masalah ora ana wong urip kok ora dikeki mula napa kok dikeki masalah tujuane ngen ngerti sepiro keimanane sepiro ketakwaane sesuai tema sing nomor 1 wong nyelesekne masalah niku aja nganti kaya ngendikane Syekh Athaillah Sakandariah wonten kitab Hikam wong nak nyelesekne masalah niku aja kaya asu napa oh sak liyane asu apa oh anjing zozo oh anjing nggih. Kalau kita menyelesaikan masalah jangan seperti anjing. Apa anjing? Mohon maaf Bapak Ibu, anjing itu kalau dilempar masalah, dilempar dengan makanan, ono segawon kok diuncali panganan, segawone ngoyak sing nguncali makanan, apa dioyak panganane? Kowe jawab apa maknya aja meneng bae kowe. Nak ono asu dibalang panganan, asune ngoyak panganane apa ngoyak sing balang? Ngoyak panganane. Napa kok asu ngoyak panganane? Mergo asu ora paham Pak Sutrimo nak panganan teko niku ana sing nekakake. Sing bener ngendikane Syekh Athaillah dadi kaya wong bagus balang krikil wong wedok ayu leh balang lek gek karo mesem kira-kira wong ayu niki ngoyak krikile apa ngoyak sing balang ngoyak krikile apa ngoyak sing balang goyak sing balang. Napa kok dibalang? Sebab balangan krikil niki tanda cinta. Fafirru ilallah, godaken masalah ki nek ngersane Allah, aja nyelesekke masalah orang ngerti karo sing kei masalah. Mula nyuwun sewu, nak dikei masalah wong urip ning alam donya niku kaya dene wong sekolah. Halo, saya mau tanya tuh Pak Bu, kalau kita dulu sekolah, kita di sekolah SD ada tulisan di papan tulis, nggih, gurune nggawa kapur, Pak Guru nulis ini Budi, ini Bapak, ini Kakak. Lah kok bibit ki dolanan HP. Halo. Lah kok Pak Guru nulis ini Budi, Kakak Budi kok bibit ki malah dolenan HP. Akhire Pak Guru njupuk kapur dibalangke karo bibit. Lho nggih napa nggih? Lah balangane kapur Pak Guru niki ora sengit karo bibit. Ndak, Pak Guru ndak benci sama bibit, tapi Pak Guru balang kapur ki ngelekake bibit ngen fokus neng papan tulis. Tapi nak bibit goblok, bibit malah ngoyak kapure. Lho nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Jenengan kalih kula nggih ngoten. Maknyak iki dikandani kiai kon salat, ra gelem salat. Luhur ora salat, ngasar ora salat. Ngisa takjak salat kula mengkeh mawon dah. Mengkeh mawon matamu ya. Halo.
dikandani kiai orang gugu, dikandani wacan Quran Pak Yasin orang gugu, akhirnya dibalang masalah. Balangan masalah niku ngen cedak karo Gusti Allah. Akeh wong kenal Gusti Allah mergane kakean masalah. Akeh wong kenal karo dokter mergo kelep lara. Lho iya apa ora? Iya apa ora? Lu ngerti nak sing nyontek ki dokter jenengan malah ngeke silite kok. Nyopak dokter. Mergane ngerti nak dibalang masalah itu gen nyedak nok ngersane Gusti pirang-pirang. Aku rak ngomong karo Imran, Pran anakmu dicedakke ning Gusti Allah ya Pran angel kok Pak. Angele anak dikandani niku mergo Allah isih seneng jenengan kondang nyedak ning Allah. Kula niku duwe tamu anake angele dikandani krungu adzan ning masjid, Allahu Akbar Allahu Akbar, Karanganyar Sido Mulyo adzane lucu, Allahu Akbar Allahu Akbar, sing adzan bibit. Halo, lu dikandani Pak Enak itu masjid sudah adzan nak, ayo berangkat nak, bawa sajadah nak, ingat nak, hadap Tuhan nak, orang gugu. Iya Pak, adzan yo neng masjid, adzan neng dalan yo gaglak truk Pak. Bapak nesu, mangkat apa ora? Yo. Mangkat neng adzan masjid adzan gawe geger, adzan gaya baru, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ustaz Sutrimana Subajingan bocah iki. Adzan kok edan. Lah piye adzan iki kaya Arab le aja campur sari kaya manyak ngono kuwi. Lah Arab ki piye? Allahu Akbar ngono baleni. Nggih. Cepet nggih. Allahu Akbar iso. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Tambah ngamuk Mbah Trimasu. Pujian malah gegerke wong. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi asyane wa daraji. Alfada yaji rotal alam. Ya uhelalju lal judi wal kerami. Sing tungguson malah muni wayahe. Astagfirullahal. Lo akhirnya dibalang anak sing megah salat sowan ten nggen kula. Assalamualaikum Pak Aan. Waalaikumsalam. Lungguh sik nggih. Badhe matur Pak Aan, matur apa? Matur Pak Aan, iya ngomong. Kok nangis sih ngopo? Ngombe sik wae ngene ora nangis. Nggih. Panas yo moh. Kowe nek kira-kira mateni aku ngomong. Lambe kiai kei kopi panas rak bongko iki. Halo, ngopo? Anak kula angel dikandani Pak, pripun carane salat tahajud? Kowe dibalang Quran orang gugu, dibalang kiai orang gugu, dibalang masalah tokomu bangkrut, dibalang masalah anakmu angel dikandani, lakukan sholat bengi tahajud maca Quran, ora anakmu mari
dilakoni setahun anake dadi mari niki mergo barokahe masalah. Mula masalah itu adalah tanda bagaimana dia orang beriman akan ditingkatkan kualitas keimanan. Mula nak enek masalah fafirru ilallah, kembalikan kepada Allah, masalahmu diselesaikan Allah. Intang surullah wayang surukum, sapa sing nulung agamane Allah dheweke bakal ditulung karo Gusti. Uripe ayem rumangsa aman jam piro iki? Ya ini jam 8 jam bosok mbok gowo. Halo. Halo. Mula Kanjeng Nabi ngendikan idza ahabballahu 'abdu ibtalah. Nalikane Gusti Allah niku seneng neng kawulane, maka dia akan diuji oleh Allah. Ketika Allah mencintai hambanya, dia pasti diuji kalih Gusti. Mula dhisik enek cerita ya ton. Gelem tak ceritani pirang ceritan. Muni tukang son biacok cangkemmu we. Halo. Halo. Lah enek uwong bebrayan, ada orang berumah tangga. Halo. Orang ini seorang kiai besar pada zamannya, tetapi tidak pernah diuji sama Allah Subhanahu. Istri dari seorang alim ini
Ini diambil dari kitabnya Fariduddin Attar dalam kisah Qissatul Aulia. Ini istri kok solehae, ora umum, ora tahu sambat karo sing lanang. Sing lanang pirang-pirang tahun urip bebrayan, sing lanang mulang ngaji, esok mangkat sore mulih, sore mangkat tengah wengi gek mulih. Lah wektu niku ya mbok kene iki mbok apa mamah? Aku ki kiai desa Yesu Trimo. Angger wong ning desa niku saiki wis pergeseran peradaban kok. Wong desa-desa ki nak ngundang mboke iki mamah kok. Bareng tak tekoni, lah mamahmu lagi apa? Lagi ngopeki sawit. Lah mamah kok ngoceki sawit. Lah papahmu ge apa? Ngarit. Halo. Ini ulama pulang dari kajian Bapak sampai di rumah. Akhirnya dia bangunkan istrinya, wahai istriku bangunlah, iya suamiku, aku kepengin kopi, aku mau minum kopi, jangan panas-panas ya, nanti ndak kayak kopinya Sutrimo. Oh ya. Akhirnya lah gawe ke kopi bu, mergo dadak manasi banyu, Pak Yaine kekeselen senden kursi kok terus sare ora iso basa Sida Mulya. Layah-layah terus turu. Bareng kopinya udah jadi tuh Pak, dibawa ke hadapan suaminya. Dilihat suaminya ini tertidur pulas, akhirnya ini istri ndak berani bangunin. Ditungguin ya dengan secangkir kopinya hingga kemudian terdengar adzan subuh. Assalatu wassalamu alaik. Ini suami bangun, istri masih bawa segelas kopi dalam cangkir-cangkir hangatnya. Istrinya ini bangun, suaminya bangun, ngeliatin istri masih bawa kopi sambil berdiri. Suamine nangis. Ya Allah Dik, kowe mau kok ora nangekne aku to Dik. Kula wedi kok Pak nak nangekne jenengan. Jenengan seneng bapake tangi apa mengkeret Bu? Milih ndi? Bu Nur ora ngerti alah. Seneng ngadeg apa seneng mengkeret? Subuh. Subuh. Nah balang dilihat ini masih bawa kopi, suaminya bilang, subhanallah Dek, begitu solehahnya dan perhatianmu kepadaku. Mungkin hari ini atau di masa lalu aku nggak pernah perhatiin kamu. Sekarang ya Dek, hari ini aku kabulkan. Kamu mau minta apa aku kabulin. Mau mintain apa aku beliin. Umpamane jenengan sing ditakoni njaluk apa ton? Kalung. Enek sing njaluk kalung, enek sing njaluk gelang. Tapi ini istri ngebilang, bener Pak, permohonanku aku mau dikabulin. Bener, permintaanku mau dibeliin. Iya, tolong ya Pak, ingat janjimu dan sampaikan bahwasanya kau tidak mengingkari janji. Lah kamu minta apa Dek? Tolong ya Pak, aku minta engkau ceraikan hari ini. Niki bingung. Lah wong wedok ki nak njaluk cerai senajan sedina ping 10 ora dadi. Tapi nak wong lanang kok ngucap cerai dengan jelas tetep dadi senajan guyonan. Mula wong lanang niku nangis, alah Dik, mung gara-gara kopi aku keturun wae kok kowe njaluk cerai. Ning aku wis janji ora bakal nyulayani janjiku. Nak pancen kaya ngono penjalukmu, ayo ngadep guruku Fudail bin Iyad, mengko gen dicerekke karo guruku. Sing lanang nangis, sing wedok tetep kekeh minta cerai.
Akhire sing lanang muni, sing lanang iku muni, lek muni ngasih keronto-ronto. Ya Allah, sedih aku sedih, perih sangat perih, cobaan tumpang tindih silih berganti, luka hati luka dalam sangat dalam, air mata jangan tertumpah, jangan. Apapun derita, apapun sengsara, ku coba tersenyum dan tersenyum lagi. Kuwi lagune Sutrimo. Nak lagune Pak Yak ora ngono. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok ndadak ketemu, yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salah. Kowe ora apal ton. Halo, halo. Bareng saking sedihnya ini laki-laki, ini suami mau berjalan ke gurunya Fudail bin Iyad, delalah sikile kesandung watu, sirahe jebles watu berdarah-darah. Nangis sing wedok niki, wing wedok muni piye? Pak, ojo sah nang nggone Fudail bin Iyad, Bang. Sekarang rujuklah aku kembali, aku moh mbok cerekke Pak, aku moh mbok cerekke Pak. Lah ngopo mau kok njaluk cerai? Selama 15 tahun aku mendampingimu, engkau tidak pernah sakit. Padahal tondo-tondone wong sing ditresnani Allah, kalau Allah mengujinya dengan rasa sakit. Dan hari ini aku dilihatkan kebesaran Allah. Jenengan sakit berarti jenengan tondo nak ditresnani Gusti. Mula kowe nak ndi bojo bar Isra Mi'raj sabar ya to. Ton. Sabar ya ni. Nih Sukini. Sabar. Ojo nganti awake dhewe lali nak sing kei sehat niku ya sing kei lara, sing kei melarat niku ya sing kei sugih. Itu tanda-tanda keimanan. Wis entuk siji. Nomor loro, raih ilmu pengetahuan dan teknologi. Kuwi ya ngono kuwi meran, tulisane meran. Serta membangun ukhuwah menuju peradaban yang madani. Oke. Akhirnya Rasulullah ditunjukkan linuriyahu min ayatina yang kedua dengan dilihatkan pada dimensi masa kini. Lah dimensi masa kini itu apa? Hei. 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 Masa kini. Hei. Kowe ki aja udut bae di. Celuki malah. Halo. Halo. Dimensi masa kini niku oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, rupane nggawa perintah salat yang 5 waktu. Lah 5 waktu inilah sumber pengetahuan uwong niku nak iso gelem minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, arep neng masjid sangka masjid, neng masjid menyang masjid. Pripun Bu? Neng masjid sangka masjid menyang masjid, sangka masjid nang masjid, nang masjid sangka masjid. Dia pasti mendapatkan ilmu sing tanpa guru, tetapi keilmuan di dalam sholat niku nak wong thariqah. Sholat niku enek siji sholat syariat, nomor loro ada sholat thariqat, nomor telu enek sholat hakikat. Jam piro to ki?
Lah iki tak terangake napa mboten? Diterangne napa mboten? Salat syariat, salat yang membangun ukhuwah. Salat syariat niku Ustaz napa? Salat sing wudune kelawan banyu madepe kiblat, batale ora nek ganjarane nak nglakoni perkara sing batalke wudu. Lah jenengane salat syariat niku werna-werna, ora usah dadak gawe masalah, gen dadi ukhuwah Islam menuju peradaban yang madani. Piye carane? Wong salat syariat ki beda-beda nak neng Mekah. Ana wong arep salat itu takbiratul ihram e beda-beda kok Bu. Enek sing dhuwur, enek sing ngisor, sing ngisor Allahu Akbar, enek sak dodo, enek sing tekan kuping Allahu Akbar, enek meneh sing dadak diubengke Allahu Akbar. Ana ngono kuwi jenengane syariat, monggo wong kuwi syariat jenengan angger tanggung jawab, wani pertanggungjawaban gerakan salat nganti ngadep nok ngersane Allah, kowe wani ngono kuwi ya monggo. Enek meneh kok salat ki sing medeni Allahu Akbar. Ki yo ana ngono kuwi. Nganti ning dodo kaya wong ketembak terwenanan. Allahu Akbar. Enek sing salat niku mareme nak goleki sikil. Allahu Akbar. Wes, goleki sikil. Mareme nak goleki sikil ya monggo, tahiyat werna-werna. Enek sing asyhadu alla ilaha illallah biasa. Enek sing ket-ket awal tekan akhir ngene terus ya enek. Enek meneh sing lucu ngene. Goleki sinyal. Wong jenengane salat syariat nggih monggo, sing penting jenengan tanggung jawab, berani ketemu sama Allah Subhanahu. Enek meneh sing diarani salat tarekat. Salat tarekah niku rumangsa batal salate nek isih maksiat karo tangga teparone. Rumangsa batal salate nek atine isih nglakoni maksiat. Jumudule innas sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Dekne nak nglakoni fahsya wal mungkar niku rumangsa batal. Tak kai contoh. Bu. Contoh. Bu. Contoh. Contone sinten? Contone naminipun Syakik Al-Balqi. Sinten? Syakik Al-Balqi niku Mbah sapa takmir masjid ki? Gara-gara kopi panas ki lali aku. Pak Sutrimo ngapunten, Mbah Syakik Al-Balqi niku Jumat ngrungokke khotib Jumat. Bareng Jumatannya udah selesai tuh Pak, Syakik Al-Balqi keluar dari masjid goleki sandal. Sandale kok ora enek ya, sandale kok ora enek. Neng pojok digoleki, tengah didelengi, kiwa meneh diliatin, ndak ketemu sandale, ternyata sandale ilang. Mbah Syakik nangis neng pojokan sebelah masjid, senden cagak karo nangis dleweran. Diparani karo Imran. Ngopo Mbah kok nangis Mbah? Sandalku ilang le, sandalku ilang yo Den. Paling-paling colong bibit Mbah. Wes Mbah, ora. Halo. Wes aja nangis Mbah, aja nangis Mbah. Mengko tak suwunke Mbah Lurah. Mbah Lurah ki lomo, kok gen tukokke sandal Mbah. Nak Mbah Lurah ra iso nekake, tak tekake nang gone Bu Nur Hidayah, insyaallah diparingi. Allahumma. Bareng ngoten niki Mbah Syakik matur, Den, aja kandha Mbah Lurah, aja kandha Bu Nur Hidayah ya Le. Aku nangis ora mergo ilange sandalku, tapi aku nangis
Aku duwe sandal wae kok ndadekke wong gelem maksiat. Aku duwe sandal wae kok ndadekake wong dadi maling. Nangisku kaya kuwi, Ngger. Mula aku rumangsa batal Jumatanku gara-gara aku duwe sandal ilang gawe wong tumindak maksiat. Masya Allah, niku wong sing salate salat tarekat. Enten meleh Imam Ahmad ibn Hambal atau yang biasa disebut dengan Imam Hambali. Neng omahe Imam Hambali akeh tikus. Duwe tikus ngomah. Di rumah ada tikus ndak? Di rumah banyak tikus, Bu. Ini temennya Imam Hambal katakan, Imam Hambal, apa? Kowe nak kepengin tikusmu ilang saka ngomah, nginguwa kucing. Apa tenan nginguwa kucing. Akhirnya Imam Hambal beli seekor kucing, ditaruh di dalam rumahnya. Tikus semua yang ada di rumah Imam Hambal pergi, wah belantek kabeh tikuse. Nganti tikus ora enek neng ngomahe Imam Hambal. Bareng esuk-esuk kowe kok bibit bengak-bengok. Omahku kebak tikus, omahku kebak tikus. Lho bibit niku omahe sebelah Imam Hambal. Imam Hambal nangis, ya Allah, mung gara-gara tikus wae kok tak ingoni kucing. Kucing iso ndadekake tikusku ilang saka ngomah, ning gawe rekosane tanggoku. Dina kuwi kucinge diguwak, emoh pangan tikus kabeh ya wis, sing penting ora ngrusak tanggane. Niku wong salate salat tarekoh sing tenanan. Iki rungokno. Lah kadang-kadang kowe iki salatmu sregep ning masjid sregep, ngerti bar pengajian sampah pirang-pirang matamu ya meneng wae kok. Ora usah mentelengi aku. Pasang terop ngono ki sesuk-esuk sing modiar ya Imran karo bibit kuwi kok. Paling-paling dibantu karo trimo. Ngono kuwi salate urung iso sekan salat tarekat, seh salat syariat. Maka tingkatkanlah supaya menjadi ukhuwah, aja mung dadi kewajiban rutin tapi menjadi implementasi dalam kehidupan sehari-hari salat. Durung nak sing jenengane salat hakikat, Masya Allah, ana wong tuwek angon wedhus. Ada penggembala kambing? Halo? Halo? Ada wanita tuh, Bu, penggembala kambing. Kambingnya banyak, macam gurun pasir penuh lah. Rasulullah katakan, ini loh penghuni surga. Sayyidina Ali kemudian pengen deloki, kaya ngopo lakone wong iso mlebu ditunggu ditamoni 3 hari. Ternyata tiyang niki ora duwe kegiatan salat sing nemen. Tahajud yo gak patek, Senin Kemis yo nyatane ora mlaku, maca Quran yo ora. Sayyidina Ali ngomong apa Kanjeng Nabi leh ngomong ngapusi yo. Kaya ngene kok ahli swarga tekoni karo Sayyidina Ali. Mbah, dalem Sayyidina Ali mang lenggah riyen to. Nggih. Pun kula cepaki monggo ngunjuk ampun kopi nggih. Pun niku mawon sing liyane. Nggih. Kopi kabeh nopo, Mbah? Iki piye mo? Lah iki kok ora teh malah yo ngene iki piye to mo? Wis ora apa-apa penting ngombene yo. Alhamdulillah, ternyata tiang niki ditekoni jenengan disebut ahli swarga karo Kanjeng Nabi. Amal jenengan ora enek sing apik, amal mlebu ning swarga jenengan napa to, Mbah? Oh ngene ya Sayyidina Ali. Aku ki salat wis ora butuh masjid, ora butuh hadap kiblat, ning sak papan panggonanku dimanapun aku berada, aku yakin innahu huwas samiul basir. Allah itu maha melihat, maha mendengar, maha mengetahui. Mula nalikane enek srengenge panas kaya apa di tengah siang hari, dalam telik matahari, aku yakin itu matahari yang memberikan Allah. Aku tidak pernah berteduh sama sekali karena aku mengingat itu pemberian Allah dan aku ridho. Niku jenengane wong sing salate salat hakikat. Mula ya
ini saya tidak kalah dengan pembawa acara. Anak ayam turun 10, mati 1, tinggal 9. Pagi-pagi sembahyang subuh minta ampun kepada Tuhan. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan Ilwani ya Ahmad ya Muayyad ya Shadiqan Ilwani. Habibi ya Muhammad ya Shadiqan Ilwani ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi min ahadi samadi. Terakhir. Alhamdulillah ya nduk, awakmu iso sabare nganti tunggu ya nduk. Alhamdulillah. Sing terakhir Rasulullah dalam linuriyahu min ayatina diperlihatkan dengan dimensi masa yang akan. Rupane Kanjeng Nabi sakwise ngadep neng mustawa at-tahiyatul mubarakah sholawat thayyibah, penghormatan, keselamatan, keberkahan hanya milikmu ya Allah. Allah jawab assalamu alaina wa ala ibadillahi Terus nyuwun sewu, kok sing dikei keselamatan, kepangkatan kok mung Kanjeng Nabi. Akhirnya Rasulullah niku ketaman kalimat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihima anittum, kelingan bibit
Kelingan Sukini sing gawa anak kaya ngono kuwi. Kelingan Bu Nur Hidayah. Ampun kula tok Gusti, ning jenengan paringi keselamatan keberkatan. Assalamu alaina wa ala ibadillahi mula wong ki kok gelem nabuh selawat. Rungokno. Goblok wong kok isih gelem nabuh selawat. Apa meneh kok nganti adine bibit melu barang kaya ngono. Alhamdulillah bocah niku. Niki per RT wis enek rebana. Wong niku nak gelem maca selawat ngapunten jenengan salah maca selawat ora dosa, ning nak maca Quran dosa jenengan. Kok jenengan maca Al-Barjanji abtadiul imla bismillahirrahmanirrahim. Kuwi ora dosa, ora apa-apa. Napa kok ora dosa? Krana macamu wis ketutup mahabbah nak ngersane Rasulullah. Mula nak maca selawat sing tenanan. Aja mbok sambi udut. Apa meneh kok nganti sendenan cagak. Ya Nabi salam. Ala. Wasok cangkeme iki. Halo. Bareng ngaten nuwun sewu, Allah dawuh, Muhammad, kamu turunlah lihat-lihat surga, lihat-lihat neraka, biar nanti ada targhib wa targhib, ada yang membuat orang takut dan bahagia tentang keadaan surga dan neraka. Bareng Kanjeng Nabi ki medun ning swarga ya ton. Enek wong nandur anggur. Tandur ngarep mburi uwoh, tandur mburi ngarep panen. Lho kae sapa Bril ditandur ngarep mburi uwoh, ditandur mburi ngarep ya woh kae sapa Bril? Kae wong Sidomulya. Wong Sidomulya sing ndi Bril? Sing lomo. Wong niku nak lomo sebab teng Tambihul Ghafilin karanganipun Imam Laits As-Samarqandi. Salate mempeng ning zakate ora dibayar, salate ora ditampa. Sak walike zakate dilakoni kok syarat babar. Ora ditampa zakate. Rungokno kowe iki maknyak. Kowe anggere bar aku bengok ngene kira biacok cangkemmu tenan kowe. Titen ono kowe. Halo. Wong lomo, murah lomo ya Bu. Lomo. Ngene iki kadang enek sing kasani aku kok. Alah kiai adoh-adoh elek. Diundang rene kaya kiai liyane. Kon lomo. Aku tau krungu ngono, wis tau krungu aku. Angger kiai ya kabeh kon lomo ngono kuwi. Alah. Ya wis, nek ora kena dituturi ya wis. Wong pancen wong urip niku beda ora beda karo angkreme pitik selikur nak netes kok ya beda pitik angkrem selikur dina nak wis netes kok beda Rapido sifate manungsa ana sing medhit ana sing lomo tanda-tandane wong medhit ngamal wae yo ora tau paribasan ana kotak mlaku etok-etok turu karo guyagu yale
sego pecel iwak. Wong sugih ngamale kurang, sok nak mati brakoti garang. Najan randuwe amale gedhe, sok yen mati penak-penake nok suwarga bakarke sate. Wedhus 15 kon mangan deh. Yale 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 sego pecel iwak. Joko Tingkir dados sallallahu Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi gelem ngrungokke apa ora? Mula nak wong lomo niku insyaallah umure dawa, Allahumma. Mula enek anekdot napa Bu? Menengo Bet ora paham patok ndasmu kowe Bet. Menengo kaya adimu kuwi lho. Halo. Halo. Ada anekdot, ada orang ngederin Isra Mi'raj tuh Bu.
Kalau macam dimensi masa lalu, masa depan itu ada pohon tanam depan belakang buah, belakang tanam belakang buah. Jari ini marai cepet mari loro, lah enek wong ora teko ning ngrungokke kok omah. Krungu nak sedekah marai waras sehat, lah delalah wong kuwi gek loro 3 tahun ra mari-mari. Bareng ngono duwe nadar, yo nak ngono nak pancen sedekah ndadekake wong tambah umure sehat, aku arep dandani masjid Asy-Syuhada tak kei duit 3 miliar. Iki cerita kok Mbak Amin iki mudeng apa ora? Bagi marai ngamuk wae kopi ora legi barang kok. Halo. Halo. Lah bareng ngono niku nadar dia 3 miliar, dia pengen masjid Syuhada diperbaharui 3 miliar. Delalah ditunggu sesasi, lorone tambah nemen. Ora mari-mari. Nak ondandani masjid ora mari 3 miliar tak kake wong yatim. Tambah ora iso ngentut. Bareng ngono ngamuk, wis nak ora mari aku arep sedekah karo iblis. Bareng nadar sedekah karo iblis kok malah iso ngentut. Bareng ngono bingung, ini uang 3 miliar mau kemana? Akhirnya sowan tenggene kiyaine Sidomulyo tan ono liya sing siji tan ono 10 kang sinebut Kang Mas Kanjeng Raden Munawir. Halo, sowan Kang Mas Kanjeng Raden Munawir bengak-bengok, ngapunten Mbah Yai ngopo kula lara ora mari nadar masjid anak yatim ora mari, nadar anak iblis malah mari. Sinten anak iblis niku? Mbah Yai Munawir buka kitab Nasaihul Ibad di nasihat ke-9 Atsar yang nomor 3. Mumangsamu tuh kok ngawur aku ngaji iki. Ngendikane Umar bin Khattab Al-Faruq sing termasuk anak iblis ki ana 3, 1 pemabuk, 2 pezina, 3 wong medhit. Wis golek ana wong 3 ki golek ana. Nggih pun kula mangkat. Goleki ning Sidorejo ora enek. Sidomulyo ora enek. Alun-alun Kota Wiringin Barat ora enek, aman bupatine apik kok. Allahumma bareng golek ning Pangkalan Bun enek. Monggo botol. Karo muni Topiki pulang pingsan, rambutnya rodok dawa nggo klambi abang. Kau mabuk tiada bosan, di mana kau beli minuman brandy, nanti kau ditangkap poli. Malu lu celuki kacamata rambut abang ngopo Reneo ngopo aku didik 3 miliar gak lu lah ngopo aku nadar ora mari-mari, nadar anak iblis malah mari. Ngendikane Kanjeng Raden Munawir wong mabuk ki anak iblis, mula lho duit 3 miliar peken nadarku gen tak lebonane gen lek rampung apa aku mbok nek anak iblis kepruk botol dasmu. Lho wong mabuk duweni harga diri, mlayu ra sida duit miliar segowo meneh. Goleki PSK. PSK ngerti Bu? Perempuan malam ngerti Bu? Pezina ora ngerti? Wong dodol mari Mas. Mbuh. Ora kok rasa jeruk. Mari Mas ki ya wong mari Mas. Mari Mas.
Astagfirullah. Wong dodol mari Mas yo begegek kuwi. Mari Mas. Goleki nang pucuk sudut dekat gerbong, mula kancaku ngomong, di sudut dekat gerbong yang tak terpakai perempuan bermake up tebal dengan rokok di tangan menunggu tamu yang terpisah dari ramai, berteman nyamuk nakal dan segumpal harapan. Kapankah datang tuan berkantong tebal? Mbak, aja bengak-bengok, wis jam 11 dan rampung. Lah ngopo? Rene kancamu piro? Akeh kene gudang kae. Mari masih akeh. Tapi kae lho gak gawe duit 3 miliar. Gen nadarku metu sebab kowe iki anak iblis. Apa? Aku mbok kae duit 3 miliar, mbok nek anak iblis. Rene nguyek sisan kowe. Bareng anu gerek siji tok goleki wong medhit. Satu pangkalan bon ndak ada orang medhit. Lomo kabeh, alhamdulillah. Goleki neng Google enek tulisan Kiai Haji Muhammad Nafian Ali Maliki. Wong Karanganyar. Rono nggawa kendaraan iki nggodit 3 miliar goleki wong medhit kula. Assalamualaikum Pak Yai, padahal kajine ping 3 lho. Wajine ping 3 medhite pol. Napa Mas? Niki Pak Yai, kula niki arep amal jariah, kula niki ngetakke nadar kula lara 3 tahun ra mari-mari, nadar anak iblis malah mari. Jarine jenengan wong medhit ten Google, nggih. Mula niki di 3 miliar sampean gawa duwite pira? 3 miliar Pak Yai. Oh ya wis kene gorene bae. Loh ternyata wong medhit itu tidak punya harga diri. Ingat, kejahatan yang ditimbulkan orang lain itu mungkin bukan karena kejahatannya, tetapi kita tidak peduli kepadanya. Inilah harmoni dan ukhuwah yang terdapat di dimensi masa yang akan datang. Wes, aku yang manut temane kok nganti rekosone ram kok. Wes sakmene wae, ayo do didongake. Allahumma sabar doa di dalam pertemuan saya untuk anak saya Bu Nur Hidayah. Mudah-mudahan beliau diberikan panjang umur, sehat walafiat, dan insya Allah diamanahi dengan keadaan yang lebih baik lagi. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Sayyidil mursalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'mah wa yukafi'u mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha wa anta khairur rahimin. Ya Allah ya Rabbana, hari ini kau kumpulkan kami di tempat ini ya Allah, dalam peringatan Isra wal Mi'raj di tahun ini bersama dengan guru-guru kami di halaman Masjid Asy-Syuhada ini. Maka ya Allah ya Rabbana, siapapun yang datang di malam ini dengan kesedihan, pulangkan dari tempat ini dengan kebahagiaan. Mereka yang datang dengan rasa sakit di dalam dirinya, sakit bagi orang tuanya yang di rumah, ataupun mereka mendoakan kesembuhan bagi orang-orang yang sakit dari andetolannya, bi barakati hadan nabi Allah,
angkat penyakit-penyakit kita semua ya Allah, sembuhkan kami dengan sempurna ya Allah ya Rabbana. Jadikan kami orang-orang yang Kau berikan taubat sebelum mati. Berikanlah kami taubatan nasuha sebagai penghias kehidupan kami untuk mengakhiri kehidupan kami menghadap kepadamu. Jangan biarkan hati ini condong kepada duniawi dan jauhi dari ukhrawi. Kuatkan hati kami ya Allah, kuatkan masyarakat di tempat ini ya Allah, karena tanpamu kami tidak bisa apa-apa. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara wa limasyayikhina wa limuallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah ya Rabbana, ampuni dosa kami, kesalahan kami, khilaf kami kepada kedua orang tua kami ya Allah, utamanya kepada ibu kami ya Allah. Darah dan daging kami dari air susunya, kebahagiaan kami dari penderitaannya, jalan hidup kami dari sajadah yang digelar pada tiap malamnya. Ibu kami berdoa bagi kami, untaian air mata untuk kami. Namun ya Allah, sampai hari ini kami belum dapat membahagiakan ibu kami. Bahkan di hari-hari kami sering menyakiti hati ibu kami, sering menjengkelkan hati kami. Maka ya Allah ya Rabbana, jadikanlah doa ini sebagai hadiah yang terbaik, hadiah untuk melebur dosa kami kepada ibu kami. Cintai ibu kami ya Allah, sayangi ibu kami ya Allah. Ya Allah ya Rabbana, berikanlah ayah kami kebaikan, ayah kami kesehatan. Dia lelaki yang mencintai kami melebihi dari cintanya terhadap diri sendiri. Pagi dia berangkat, petang dia pulang, menjemput rezeki untuk kami, untuk membayar biaya sekolah kami, untuk membayar biaya pendidikan kami. Di saat kami sakit, ayah kami rela berbuat apa saja ya Allah agar kami terkena kesembuhan. Hari ini ayah kami sudah tidak muda lagi ya Allah. Dahinya penuh dengan keribut, matanya telah nanar, kakinya tertatih-tatih. Jadikan ya Allah kami bisa menjadi teman yang baik di saat kedua orang tua kami dalam kelemahan, menemani mereka di saat mereka membutuhkan. Dan bagi orang tua kami yang telah berpulang kepadamu ya Rabb, jadikan doa ini sebagai penerang kuburnya, peluas dari kesempitan kuburnya, dan menjadi asbab terampunkan segala dosa-dosa dan kesalahannya. Berbuat baik bagi guru-guru kami ya Allah, muliakan para alim ulama di tempat ini, panjangkan umurnya, sehatkan badannya, tanamkan ketulusan dan keridhaan di dalam hatinya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian yang dapat kami sampaikan. Kelakar-kelakar yang membuat kurang berkenan, mudah-mudahan Allah memaafkan. Dan insya Allah kita akan diperjumpakan kembali dalam keadaan yang lebih baik. Pulang dari tempat ini semua hajat dikabulkan, dosa-dosa dimaafkan. Saya banyak kekurangan, mohon dimaafkan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.